Oh ya wis tak bisa nek. Aku celok katresnan sejati ya Mas. Katresnan sejati. Cocok aku seneng laguku ya. Cocok karo regane ndok. Ya cocok karo kahanane iki pernikahan iya. Pernikahan kagem Mas Rijal kali Mbak Anis iki ditembangke katresnan kang sejati. Nggih. Jenengan kersa ngrencangi kula duet. Ya wis. Mbak manten ta apa kula? Jenengan oh ya gelem. Mbak lelek Mas manten aku ndak sida anu kok dicegat mulai. Katresnan sejati iki kene lho Nduk ya. Pripun? Dadi mantan lanang karo mantan wedok kuwi kudu duwe rasa lahir terus sing batin. Nggih. Anggenipun mangun bebrayan. Nukulke ati diantarane ati. Contohnya atine sampean karo atiku kudu nyawiji. Ya, jadi satu. Dua hati jadi satu. Mulane jenenge garwa ki sigarane nyawa. Nyawa. Sing siji. Jiwa napa nyawa? Ya padha yes, wae. Padha wae. Garwa ki sigarane jiwa. Sing siji sigar. Sing siji paringane wong tuwa. Tak kira sing siji dawa ngono. Ora to. Mboten pareng. Mas iki dawa pemikirane. Dawa pemikirane. Iya jembar. Lah kok kira dawa pane? Oh weres aku wedi lho. Ora. Ngaku urung tau omah-omah kok ngeres. Ayo Nduk disumet katresnan sejati. Degane kambing ijo bejane sing didegan. Didongake Mas Rijal karo Mbak Anis dadi keluarga kang ayem tentrem dadi omaya barokah rezekine panjang yuswane. Runtut tekan mimilan mintuna. Lek panjak-panjake ora mimilan mintuna. Apa? Mimilan mie goreng. Lek panjak ngono? Ya. Apik men Mas stylemu Mas. Ngono tok ae songi. Aku mbaturi kene. Heeh. Yun mbaturi nyanyi to. Ya, Ya. Yo piye? Apa ya? Ya wis tak saya sendiri saja tidak apa-apa. Ya, mbok menawa aku iso lho. Heeh, sik gatel. Heeh. Ayo Mas Irwel dan kawan-kawan Sabdo Utama. Nadane duet. Sewengi ngono ya Mas. Kreatif. Malah kayak kodok Bangkok. Tak sambung kok ngisor ya. Ya, enggak apa-apa. Saya tak di atas. Tresnati sejeni lintang-lintang sakdereng sepi hatiku nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulane waya-wangi hati iki kepujang hati ngendi Gusti kula hati Wong bagus aja sirane
Nuwun pangapunten kalian Ibu Sumitun sekeluarga nggih. Niki wau katresnan sejati nek go nyanyi rada kleru. Mboten napa-napa. Cakepane kleru ya. Mboten napa-napa lumrah. Pangapunten saking Mas YouTuber Kopinese nggih. Nggih tembange kula kleru. Watone ora apa-apa Mas. Watone ala sego ala keri. Panjen Bapak enek kuwi gayeng. Wong iki ngene nduk ya, sak pinter-pinter wong iki ya duwe kleru, duwe salah. Mboten napa-napa, Nggih. Muga-muga dipangapura kesalahan dhewe iki. Heeh, bener. Bener Om, bener. Sami-sami monggo dilajengaken. Matur nuwun. Kalau wau wonten pamundutan napa Pak Jum kalau wau?